Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu. Kula Sri Prihatin Nugroho, mahasiswi saking jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah Universitas PGRI Semarang badhe ngempalaken tugas video UTS semester gasal mata kuliah seni tembang Jawa ngenani babagan serat ulang reh. Sugeng mirsani. Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ala lan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Sekar kambuh ping catur kang cinatur bola kang kalantur tanpa tutur katulo katali kadaluar saka tutur kapatuh pandati